manah panjenengan ngoten kok. Pripun? Piye? Ana kedadian kang kaya mangkene. Ki mergo bokal bae Bandung Bandawasa. Bandung Bandawasa ingkang sampun merjaya Kang Mas. Sedulurku tuwa, Kang Mas Prabu Kupala. Serana pengarep-arepane tumraping uripku. Jonggreng. Tuk. Wah, wis ketoprak telek iki. Muni pisan kok kleru jonggrang kok jonggreng. Heeh. Heeh piye? Kowe muni jonggrang ngono terus gamelane muni sesek wong kuwi jonggrang emoh kok jonggrang ngono sing wangun. Coba muni ya. Jonggrang. Walah kurang penekanan. Jonggrang. Oh, jonggrang ki bagus. Jonggrang. Kurang gede sithik. Jonggrang. Kegeden. Jonggrang. Jonggrang. Tuk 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 tuk. Sinten menika Gusti Putri? Tuk tuk tuk. Yo iki menungsane Bandung Bandawasa. Kang gawe karo abang ana ing Wonosegoro. Kowe Bondang, Bandung. Heeh, aku Bandung. Iki niki ingkang sampun merjaya Kang Mas panjenengan Gusti Putri. Kon minggat saka kene piye? Suthik aku nyawang rupane. Ora. Aku ki tresno karo kowe, Jonggrang. Waduh, Jus, ora masuk Mikir deleke sing ngomong Bandung aku kowe mung mangap cangkem tok. Bandung ora ana wibawane blas tahu tuh kaya ngono kok Jonggrang kan sudi kok ngendi. Mulai yo, kowe mung gaya tok wae. Jonggrang. Praptaku ning papan kene iki sejatine mung kepengin nilai karo kahananmu. Sudi apa aku nyawang kowe Bandung? Jonggrang. Jonggrang. Kudune kowe mangerteni. Piye? Piye rasane atiku wektu dina iki? Kelangan sedulur kang Sinarawati, kawulaku ing Wonosegoro tumpes tapes tanpa tilas. Kabeh merga saka bokal gawemu. Mergane kabeh kawulamu ora padha manut karo aku. Gene manut marang kowe, Pak. Menungso murang tata. Aja kaya ngono. Tak apa-apa, sudi. Ngerti yo? Jonggrang, kowe nek rono-rono tiba gegeblak saka panggung. Rada mrene. Nah. Kowe tak kandhani ya Jonggrang. Nganti tak rewangi kaya ngene iki mergo gedhening rasa tresnaku marang kowe. Tresno. Iya. Pisan meneh balen ana kowe kandha tresno. Tresno. Bandung. Kowe ora ngerti diarani tresno sejati, Bandung. Nek sejati ki mung rokok. Aja guyon kowe. Aja guyon aku nesu. Aku ora guyon. Aku ki omong opanane. Tresno menutuh ati kang suci. Iya. Ora mergo pangkat derajat lan panguwasa kowe banjur daksa marang jejering manungsa Bandung. Jagat Dewa Piye? Kula Gusti Putri. Nganggo cara pe aku balik ke Bandung ana kraton ing pengking kono. Kosek Jonggrang, kosek. Iki sapa iki? Mereka abdi kula. Lho. Abdimu? Abdiku iki. Lah kok malah ayu abdimu karo kowe? Iki bocah saka Karang Pradesan, bocah desa Sasa. Lho, perkara wong wadon ki aja dimbang. Ora ngerti kentang kimpule iki. Kene kok ngado. Ora ngerti apa? Kentang kimpule. Jonggrang aja kaya ngono. Aku duwe.